Ngeningkan jasa ngebege kawan pusakung jajahan wong nanging sangat angikipi sangat sikani koputo kang hamjok saking wiyati umbo tan samar pamoring susto sinok maya minah gawe kasepi Melayu sepit
Wah. Man Haryo Werto, Man Sundiwerti, Man. Aman celak lenggahe pun kayak ngakang Prabu bikin gua ngabiat tur marang onjol kalingan ing putra kula panenggak Kurawa. Wingking saking Banjar Junun pun Dursasana nyadon dawuh lo. Kula mboten ngantun paman pati. Kepareng semadon dawuh kula perintah saking Prabu Ponte Tolongso. Kula pun sumatama, kula mboten kaentun pan ngaturaken Hermina kanca men. Dari menikah tuyo minaulang kota mengucapkan kesulam besar ambaik tuyo benduklis lalu sumpah kabaran pulau kudur gua ganti nyadok jauh kuku kulo ingin nyadok jauh lang kulo bau cincin rasi nyadok jauh lang ama-ama kuku rawa kampe nojo kodo saur manuk yung ngiru lagu kodo nyun pelato kepala benci kodo sirup posano toro yang bakal paling jauh tumuli kodo midanget no yung gini. Wah, gimana? Ini paman. Iya, Pak. Sinuwun nopo sedahan soko projo ngamarto. Pandawa bakal nyuwigawi tasangkuran ngumpulake rangku cansa santos meguru. Nanging aku atur pamrayuga sinuwun aja nganti pindah nyang ngamarto nggih. Awit yang nganti sinuwun ngrawuhi sedahan nyang ngamarto. Pandak ane wong akeh sinuwun wis wedi karo Pandhawa. Mula ditimbali ya banjur teka sampe wis rumangsa miris nonton kekuataning Pandhawa. Aku ngerti kok nggir marang karping Pandhawa aku ngerti. Ing tata gelar dheweke nganakake pasangkuran ning saklugune ya mung kanggo srana oleh bakal neluke para ratu mau padur. Jemong aja nganti ngawis tarani lah banjur api-api nganggo disangkani tasakuran kuwi. Lah ngono to dhewe kuwi. Lah ta. Wah. Wah, paman pancen pinter oleh ngotak atik gakut ki mangkatan. Ning kok nggih ketemu nalar niku, Mas. Weh, piye ta? Terang ayune kok sinuwun kepareng darat tur punggir. Ketintik sinuwun ora bakal rawuh nyang praja Ngamarta. Kaporo iki mau ana duta saka praja Giri Bajra. Utusaning Prabu Jara Sandha para pegawan Kumara Yekti. Ingkang wigati ngupaya menungso kang sinung getih putih. Bakal dipateni sakmono kang bekakak ana kraton Giri Bajra kono. Aku gawes ndhawuhake marang Kumara Yekti. Yang menungso ingkang sinung gedhe putih iki saiki mung kalih Kuntadewa. Dheweke banjur pamit daya-daya pating Ngamarta bakal ngudi patine Kuntadewa dur. Mula iki saya enteng tanggung jawabmu nggih para Kurawa. Sabab ora susah dadak ngrekoso mateni Kuntadewa, wis ana sing bakal mateni kok nggih. Paman sembuni apa crita napa? Namung saja ibu kados pundi paman. Apa saking teng saged dipun jagekaken kadibayaning pitulo paman. Pangrasaku kok bisa nggih kita nonton. Awit yang nonton sorting tejo ingkang manro mengguri tenggak kae mau. Saja iku ya dudu sak lampu marai pendeta. Ning mau daya luwih kok kita nonton. Mriki paman. Menawi sekinten pendhetanipun Mindo Tano mangke kula piyambak ing sakang ngaco dateng ngelapa mulai gagal kasar kedua kan. Ah syukur nge syukur Citraksi bisa membobong hatiku aturmu nge Citraksi sumurupo kampihanan Kurawa dina iki sinuwun kepareng undak dede angkil lejang onlaragan Ngamarta tersane sang Prabu ora bakal mlebu marang pasamuan. Mung kepengin mung ngulatangke ratu ngendi wae sing padha teka mengko. Awit aku mesthekake ya ratu sing padha teka mau ing bisuke bakal sabiyantu marang Pandhawa tumapake Bratayuda kuwi.
mula kanggo sira klub Swatama ing paman kados pundi. Kowe kudu sing permana ngulatan kiratu ratus teko mau ya nggih. Inggih. Cateten jenenge lan negarane. Perune tanggo kepenget lan kanggo pangertenku. Lih. Paman sing wis tak dawuh. Kandeng wis ora ana sing usul. Ayo padha ing kabudalan. Dereke jengkaring siwun nggih para Kurawa. Ah, nanti dulu. Mengke kriyen. Ada yang mau usul, Mas? Sira usul sapa? Kula piyambak. Wis ora usah wae le. Mundang entek-entek wektu. Wah, nanti dulu, Mas. Saya harus usul wong wis gelem dadi wakil rakyat kok gak usulku gimana Pak Mas itu? Kuwi arep usul apa Dharma Ganti? Oh, Dadi Maduro. Terima kasih paman pari wekda dateng kula saha kula dipodhawaken termen yang terakhir. Kowe kena usul yang mung tak jaluk yang usul ujukno saran sing becik Dharma Ganti. Bab saran niku jelas ada. Kudu menemu niku penting tumrap wong duwe gegayuhan, Mas. Kula nampung kepingin sumbang saran mboten kok ajeng adu-adu. Sebab apa? Nek bangsa adu-adu, ngedu umbo, icuk-icuk, gawe urup-urup niku sane sumbang saran. Ning niku saran sing sumbang. Tegese saran sing nyoyo-nyoyo niku, Mas. Yang ngono kabeh sing padhawane iki mau mantep momu mlebu luput. Salah atau tidak itu nanti terserah pada penelitian, Bapak. Upama bener niku nggih pun lumrah. Sebab manut penemu ndika tindakan ndika niku kangge negara. Tetapi andai kata paman dianggap keliru niku nggih mung pas mawon kok. Sebab tindakan sampeyan wonten unsur fitnah ingin mencelakakan orang lain. Dharma Ganti siap om. Apa sing tak ngendikake iki mau wigati kanggo ngluhurake lan ngrukepi bunding Sthina ing pengajak aja nganti sira prabawa lan wibawa karo aja ngamarta lho Le. Nanti dulu om. Jauh parintah yang ratu ini saniki lajeng takon kali sampeyan takon napa. Nuwun sewu sampeyan niku robot napa tiyang? Lah sak weruhmu aku iki mlaku nganggo baterai apa nganggo nyawa? Yen sampeyan niku rumangsa dadi tiyang, gek mongko sinambiran jabatan patih. Tugas sampeyan niku wau ganda lho. Nggih nindakake dawuh ratu tapi juga diperbolehkan mengingatkan pada sang raja. Mila sebelum ngendikane ratu digedhok dari keputusan, ndika kedae nggih kudu penemu om. Nek enten kleru ning ratu nggih dibenerke. Nek tindakan ratu niku feodal ya kudu dielekke, ampun mung asal bapak seneng lho om. Antiku wis kerasa kabeh. Nek kowe arep ngocek aku iki aku wis kerasa. Pancen tak akoni kok yen keng rokok kuwi kena pengaruhku. Lah, ra tenan to. Saniki wis ndakon milih, Mas. Takon napa? Napa bedane tembung karep nyukupi kalih nyukupi karep? Karep nyukupi kuwi karep ya bisa wong rangkungi. Kuwi karepe. Ning yen nyukupi karep kuwi nyukupi butuhe dhewe. Ra ngono ta? Leres pancen nggen tata gelar ndika niku gadah karep kepengin nyukupi tapi dalam batin sampean yang sudah divisualkan lewat tindakan sampean jebul ndika mung nyukupi karep nggih mboten ora tedeng aling-aling tedeng ora mung karep nyukupi lho ning malah dua-duanya terus terang sebab kabeh iki karep tekan butuhe kok nggih. Tekan butuhe niku sing sampean jangka ning mang titeni mah. Ora tekan butuhe kepara malah kewalik ya mung butuhe tekan, gitu. Kancane mangkat, mayu mangkat mung butuhe tekan.
perkara hasil atau tidak itu nanti urusan belakang. Akhirnya wis ngerti kowe. Gini wis mudeng. Mong kali iki mangkat apa ora kok dadak kakean rembug. Ah iki monggo kula dherekke. Kari nonton mawon iki pengin. Sing mati niku Pandhawa napa Sempuni gitu Mas. Malah dungake pakne cilik. Kengkenan pendito aja maten ini pun toh diwo, tapi saya yakin kok man, tidak hanya yakin, aku yakin kepala Ainul yakin pun toh diwo ora bakal mati. Sabab bunyi ini lakonnya sana sepati ini pun toh diwo, gitu. Saking nek koplo, semua tau mau lo wong kedewa, kalau kayak gitu tuh wajar banget. Paling tak nopo radio belum kaya wajar sampen, yuk mengestu, singat-yanti beli. Jeng bida kumuruk sangking astin menegri kungengkang pola kosmo prabu sananiro lersoryo taliro sokoing jualanidi arso madangi jagat umuk-umuk aneng sakucaping ugir merbapak peng sembilan kena soroting suryo nampok migolan gunung-gunung sikil bidasang jepur-pur us miaso puneng bende beri
Thank you.